Piye di? Cek nyapa? Heh? Tas sarapan? Jangannya apa di? Tahu yang teri Mbak Yanti panggan. Cah kemeng ya? Cah mau sing mbok tekokne. Kemeng koncone Amel. Arepe lep. Bakulan cilot. Genaris ya. Sok ngene kok ne jajan sampean. Jenenge. Heh? Jenenge? Jenenge Anggi. Kenalan ye. Ya ning telepon ngono. Juta ning HP. Sapa? Adi. Heh? Adi. Edi? Adi. Cah ngendi? Apa kuwi? Ketonan. Udu kuwi ndek bojo pisan. Oh. Kapan es telepon Duta? Oh, duduk kuwi duwe nganu janjangan. Wes duwe bojo. Nanti bik gerah. Ning sawah. Saimah. Kuwi. Etan. Walah.